ayo. Alhamdulillah kesuwun sampun ngenteni Susi dan yang mewarasakan suara ya Bu. Oh, suara tuh. Iya iya iya. Mangga kanggo waris senok Munawati. Mimi Kaji. Alhamdulillah ya Mi. Ayo barisnya mangga diaturi muter-muter muter. Kanggo warga masyarakat langgeng tentrem ayem madem sing bahagia lahir batine sukses karir sukses rumah tanggane iya Bapak Haji Durita.